Apa wanowan ini bagi gaman tanpa pariwara bangsane ambraki mandi. Amso. Yo, pasar pun nyoto. Laporono, rene. Kowe amso iya. Kowe Nalendra negara Arga Bentar iya, bangsat. Kowe wano-wani ning gawe rusae negara Ngamarta iya. Kowe wani ge kico ge risane kene. Kowe tawane pangapura. Baladewa sing duwe kesabaran, aku mau isih sabar. Kowe takon minggat kowe iso cetuk karo bojomu. Iso mangan enak ngombe seger linggo jenak tuwanger ning kowe parandene sing ngengkel wae. Minggalo. Bali. Wateke para jurit timbang Bali wirang wong Bali dadi batang. Piye? Wateke para jurit timbang Bali wirang wong Bali dadi batang. Anggepmu piye? Wani ngilangi dadan nata Mandura Prabu Baladewa iya. Jale urip basa nyawa sore srengenge gak ngemut legening kula. Ana tungkain nata Mandura Prabu Baladewa klakon tumekaring pati jotakon dosa kowe bangsat. Duh. Ngantemo jane ati lho, Pak. Kurang banyarana, kurang gaman dadi kurang stim guru ayo. Ampean Rondolo rebet teko jamati. Ora-orane beki kene kuku sapa? Ayo utamara setimu dikanani. Emang diapurmu derajat opo? Ayo, nadyan ora kok 1000. Ora pati enggak langgar. Oh, ayo. Ampo bangsat ae. Iki Nalendra Mandura Mandura Sekti Mandra Guna ae makan akot dadi kapan taune panti dinane Gurijo inatamen dan Indra Pentel Pak ampun diapurmu piro langgarmu kowe kowe ngerti sing ngarepmu ya apa? Sing ning ngarepku ya apa? Lawe cutik letong ngono. Cutik letong ge nyutik ndokmu kuwi. Iki Kiai Nenggala. Pusakan nata Mandura Prabu Baladewa. Tamake segara asat gunung jeblok. Kamu diapung sepiro banggamu? Pengen nyoba? Iya, pengen nyoba. Engko yen enak tanduk ya. Ayo. Iki kancane yo. Bangsat arek.
ora kena dieman kowe. Wah. Tolarutos kengkutuh saking koro kula lamun tan mutusa Sri Yayi Werkudara Kresna cicing kakangku piye kowe weruh kae tandang kridane Kakang Mandura Pokoknya Mandura Prabu Baladewa kae mung cara perang ki mung nganggo okol ning ora nganggo akal. Nganggo okol ning ora nganggo akal. Iya. Kae ngono mung ngendelke kadigdayane ning ora nggunakake karo pamikiring. Sawangen to. Sawangen kae sawangen. Sawangen kae sawangen. Lagune aku lali iki. Kae Hamsa kae mati dilumpati karo adine sing jeneng Dimbaka. Glegah kaya ginugah urip maneh. Dimbaka mati dilangkai Hamsa, glegah kaya ginugah urip maneh. Yen dibaleni Dimbaka mati dilangkai Hamsa urip maneh. Nganti somben ya ngono kuwi. Ha iya. Mula ya ngono kuwi yen perang ki mung nganggo akal ora nganggo akal. Iya. Aku nyalu iku praktik ilmu. Kepiye carane Hamsa lan Dimbaka iso mati ngene, Werkudara. Yen Hamsa kae dilumpati Dimbaka urip meneh, kudune lek mati bareng engko lek ora iso lumpat-lumpatan bocah loro kae. Ayo, Werkudara joke aku. Cerewet. Oh. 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 Iki mesti plakune Werkudara. Manut. Wah.
Werkudara ora tatanan iku piye? Ora ngerti hamse dimpoke musuhku. Mati pateni karo piye? Oh dianggep bala dhewe kurang seti kurang ampuh ngono piye? Oh dikira-kira iso mateni dapurane bocah loro kae. Koko Prabu. Nggih. Hai Kresna. Paduka ampun duka kados ngoten niku to Koko Prabu. Lah piye? Dianggep aku kurang seti, kurang ampuh, kurang gagah ngono piye? Kae ngono musuhku. Nggih, niku aturi sabar sawetawis. Menawi kados ngaten caranipun boten badhe rampung-rampung lakon menika. Kamangka saniki pun ngancik jam jam 3. Yai Werkudara menika mboten ngentengke kalian Paduka. Yai Werkudara menika mboten kok ngentengke kalian Paduka niki sejatosipun ngrewangi kali Paduka. Oh, ngewangi aku nggih. Ngentengaken pedamelan Paduka Koko Prabu Mandura. Oh ya wis. Ora kandha ket mau-mau. Iki mau jebul ngewangi aku. Nggih, Koko Prabu. Yo. Yen ora dadi dhewe mau apa? Tak kira lek ngentengke aku lho. Werkudara. Ya wis, pamit. Assalamualaikum. Lah kok nata Mandura lah kok salam barang iki. Koko Prabu. Piye no? Paduka mriki piye? Nggih, piye? Niki Prabu Kamsa lan Dimbaka sampun mati, sampun sirna niki panjalmaning setru sekti, panjalmaning musuh. Ingkang jalari petenging negaring Amarta menika sampun sirna. Iya, banjur kula kaliyan Nyai Werkudara kelawan Nyai Harjuna ingkang bakal tumuju aning negari Giribajra. Saperlu pados tumbal minangka Seraji Raja Soya. Iya, dhateng negari Giribajra menika wonten satunggaling nalendra ingkang gadhahi watak angkara murka, budining candala, budining nista. Nalendra kala wau ingkang bekakak ratu cacah 100 negari. Iya, aku ora melu iki, mboten sah. Paduka teng griya kemawon, paduka bubuk kemawon, paduka tedung kemawon. Tedung ibu sapa? Yo, yen ngono aku ning omahe. Nggih. Oh nggih Koko Prabu. Yo. Yen nang kono Yai Kresna, Yai Werkudara, Yai Janaka sing ngrampungi gawe. Nggih. Paduka ampun sumelang kula ingkang mados tumbal ingkang kinarya sarana. Tumbal Seraji Raja Soya. Werkudara, wah Kresna kiteng kakangku. Yai Harjuna, kula wonten tinimbalan kang adhawuh Koko Prabu. Ayo, aja kesuwen. Kaget tumuli aning negara Giribajra. Golek ana ti papan jenenge Prabu Jarasandha. Yo, ayo aturke Kresna kiteng kakang. Kayune Tuvita
jangkoso bengkah prati wi ayate Bayu Patra ilir-ilir Andure wasumilir ta ijo royo royo tak senggot manten anyar oh Kang Gareng apa truk Kang apa iki lereng sawetara sik ngaso sawetara sik ya iya iki mau nggonku sabetan wis tak mempeng-mempengke iki wayahe suka panglipur malih suka panglipur meneh ana ing wanci gara-gara minangkani pamundutan ingkang wau dereng saged kula pinangkani apa iki ana kutut manggung saking Pak Wanto. Wah, jang ngapunten sanget Pak Wanto niki. Aduh. Ah iya wae iki piye to, Truk? Lah nggih niki minangkani pamundutanipun Pak Wanto. Niki sing duwe pasar kene Kang Gareng. Wah, iya tenan yo. Pak Wanto niki wau nyuwun kutut manggung. Kutut manggung, Truk. Ayo. Nuwun gedhe kutut manggung ingkang kepareng nyinden anu nggih sinten nggih Mbak Rita napa gedhian napa pripun kula manut gentosan monggo niki Pak Wanto niki istimewa damel jenengan lho Pak iki biasane niki ibuan mau sidene namung setunggal niki gantian dadi kabeh wis digilir spesial iya tenan kok ya iki wis wektune wis jam 3 Pak ra iso monggo kutut manggung monggo Mbak Sinden berarti ibu kok celuk ngomong saking gantan aku yo kowe iki dalang ora ngerti lagu iki piye to Truk niki mosok nggih bawa pun isuk nggih boten napa-napa pun iki minangkani pamundutanipun Pak Wanto niki donature nggih langsung mawon pun langsung mawon oh nggih bawane kedawan nggih siap nggih kula penting dipinangkani Nanggung rumiyin kutut manggung
Monggo Mbak Sinden para warang para wiyaga-wiyaga. Widhat manggung ya. Heeh. Mbak Gempuke kesirep. Omben, ben omben, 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 ben omben, ben omben, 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 nono manu kutut ata omben, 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 omben ono Gantos Mas Petro. Nggih, gantos Bu. Bu sinten? Bu Vita. Bu Vita. Nggih. Bu Miranti. nggih Mas Petro. Gantosan digilir. Gantos. Bye.
Sampun iki. Kowe iki ora ngerti gending mari ora ngerti. Ya sepurane. Iki mau aku sik penting ana anu. Lah apa? Ya sama penting mau niku. Wis iki wis wancine jam 3. Ya lho. Kang Gareng, Gong, bapak karo bendarane dhewe Ndara Arjuna arep tumeka kene lungguh iso Kang Gareng. Kek sadulita mel-mel Ndara kula Den Ndara Arjuna paduka badhe tindak dhateng pundi Gus Kakang Semar kula dina samengko para kadang Pandhawa bakal nganakake sesaji kang aran sesaji Rajasaya salah sawijining syarat sarana ning sesaji Rajasaya kudu numbalake ratu ingkang duweni watak angkara murka Kakang Semar. Inggih, lajeng ratu ingkang badhe dados tumbalipun menika sinten? Ora ana liya Nalendra Giribadra jejuluk Prabu Jarasandha Kakang Semar. Inggih, menika malah mapan kebenaran, Gus. Menika malah mapan kebenaran. Dinten samangke Prabu Jarasandha Nalendra Giribadra niku uga badhe nganakaken sesyukur kunjuk Sanghyang Rudra. Mila naminipun sesaji Raja Rudra. Salah sawijining syarat sarana sesaji Raja Rudra menika numbalake ratu cacah 100 negari. Nggih, menika malah langkung sae. Sampeyan niku lek menawi mapet jahe dhateng Prabu Jarasandha menika mboten dosa. Menika malah mboten dosa. Sampeyan niku mateni ratu tunggal, nggih. Sampeyan mateni ratu tunggal ning nguripi ratu 100. Mateni Jarasandha menika nguripi ratu 100 negari. Iya, pancen kowe mangkono. Tutno sak laku jantraku yo Kakang Semar. Sae monggo kula derekaken. Gus. Ayo, oleh areng Petro takon. Ngeturke. Lakune Ndara Arjuna oleh. Seteng Nendra Prajan Nisri
Buta Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa sora maruta Bawana bana maragana samirana lan warayang Panca bayisian magulingan limo Tata Pusing-pusing bisa jojo candana satria bager tanpa cacat moragi ngaku Gus moragi ngaku moragi ngaku sapa jenengmu ndia mamu sapa jenengmu sapa mamundi jenengmu panengahing Pandhu Raden Harjuna ya Permadi bali takon wis sapa Dedyaka Centong Puspana arep sumedya menyang endi Gus bakal ngetutake krentek ing ati kedeping netra kumrem biaing asta ora kena bacut kuwi bali ora ana gawar kenteng kang ndalekake laku bundase buta pate jebobok ndak sempar ndak sandung lamuta rambuté buta nripet marang ambyang tak tigas lebur tanpa dadi kace dhuwur ora ing duranci-anci omega malah sugih Jawatra ora ana critane satria meguru marang bangke Ibu. Walah dalah. Gedhemu cilik durmu ndek kupat kabeh toko buntuti wota pangit. Kekejar manuk granjangan candak sabeke. Aku lagi bantangan was suyur pandang Gus.
Pelalian Yayor Kudara. Wah. Bremara remang uswa ngambrengeng kadigarunan ning kaswase aning marga amalatku Kopi. Risang kondo westrat mojo lang lalu hangulati Nyai Werkudara Kresna Kideng kakangku kuwi Syadi arep ngendi arep lompati gunung kang mapan ning arepku iki lho mangko dhisik kowe iki aja ngewu gawar ingkang mapan ning ngarep iki mono kang aran Gunung Sentyaka. Gunung Sentyaka iya. Gunung iki minangka tapel wates negara Giribajra, Dara. Tapel wates negara Giribajra. Iya, bener kang kaya mangkono. Weruh bunder kepleng ana ing sisih dhuwur kae. Cap katon cap ora. Ketutupan mega mendung ya bunder-bunder ning dhuwur kae wah donat roti Kamu iki mah do keculan dhewe iki piye to iki wero sing mapan bunder kepleng ana ning pucuk gunung kae kemono awujud tambur nanging dudu sak baene tambur kaya mono bisa muni tanpa tinabuh lamun ana manungsa kang wanuh-wani ngliwati tapel wates negara Giribajra iki tambur kae bakal muni tanpa tinabuh tambur kok nganeh-nganeh ya tak jarwani ya Werkudara tambur kaya ngono ora dumadi saka lulang kebo, ora dumadi saka lulang sapi, ora go dumadi saka lulang macan. Tambur kaya ngono dumadi saka lulang manungsa kang digeset kuwite dienggo tambur. Arika samono negara Giribajra kuwi nalendrane ratune jejuluk Prabu Bryodata. Prabu Bryodata kuwi duweni bojo loro ning ora duweni anak. Duwe bojo loro ning ora duwe anak. Ya bener kowe mek kono. Duwe bojo loro ora duwe anak. Lah. Jibek bebek penggalihe Sang Prabu Bryodata banjur Prabu Bryodata kuwi tapa ana ing tengahing wana. Saking gentur tapa brataning Sang Prabu Bryodata ana dewa mudhun nggawa pelem kang arat
pelemper tangga jiwa. Pelemper tangga teparo. Pelemper tangga jiwa. Lah dayane pelem kuwi mau kelamun to pelem kuwi mau dipangan ya iso nuwuhke anak. Banjur seneng Sang Prabu Bryodata bali ane omahe. Nyetuki karo bojone sing loro iki mau. Lah bingung. Lah kira-kira pelem kuwi mau arep diwehne ning mbok wek apa ning mbok nom? Arep diwenehke bojo sing siji apa sijine? Saking bingunge Sang Prabu Bryodata, pelem kuwi mau disigar dadi loro. Pelem kuwi mau dipecah dadi loro. Sing pecahan sijine dipangan dening bojone Prabu Bryodata sing kesiji, sing sigarane malih sigarane meneh dipangan karo bojone sing keloro. Lah ngandhut suwene 9 wulan 10 dina brol jabang bayi ning kaewanganing jaman ya, ning kaewanganing jagat. Merga saka pelemper tangga jiwa sing ditugel dadi separo-paro kuwi mau. Bayi sing bro saka guwa garbaning bojone Prabu Bryodata kuwi mau ya uga separo-separo. Banjur Prabu Bryodata iki isin ing atase Nalendra Sugih Mlegethu. Kok anake cacat kaya ngene iki Prabu Bryodata isin banjur anak kuwi mau diguwak ana tengeng wana. Lah sapa kira sapa nyana? Bayi kuwi mau ditemu karo wujuding wewe. Wewe wedok, wewe tuwek jenenge Nyai Jara. Bayi kuwi mau ditempukke dadi siji. Bayi sore neh ning merga saka dayaning setan Werkudara. Iya. Banjur dewasaning sang bayi kuwi mau maleske hukum marang bapake ya kuwi Prabu Bryodata. Goleki ana ing negara Giribadra endi to sing jenenge Prabu Bryodata digoleki. Dibeset kulite dienggo tambur, ya kuwi tambur kang mapan ana ing dhuwur kae. Banjur dewasane bayi kuwi mau, ya bayi kuwi sing jenenge Prabu Jarasandha Werkudara. Manungsa kok kejemen karo wong atuane kaya ngono kuwi. Lho iya. Dadi ya tambur kemono iso muni tanpa tinabuh ya. Kemono sejatine sukmane Prabu Bryodata kang njaluk disampurnake. Jun Arjuna kula wonten tinimbalan kang adawuh Koko Prabu. Tambur kae sirnakna kanthi sarana panan. Tambur kae sirnakna bareng nyampurnake patine Sang Prabu Bryodata Arjuna. Setyaka iki wis umpama mbok lewati ora apa-apa. Sukmane Prabu Bryodata iki wis sampurna. Ayo, Werkudara. Kresna Citeng kakangku iki. Ngene wae ya Purbawasisa tak wenehke kowe. Golek ana sing jenenging Prabu Jarasandha. Golek ana sing jenenge Prabu Jarasandha yen kena dielingke ning yen ora kena Purbawasisa tak wenehke kowe, Dara.
sore kagiri-giri kenyalir praboto abangkal lekar manguwuh mungso wah ana satya gagah tur prakoso wani mlebu ane negara Giribadra tanpa ulun salam sapa kuwi tambuh lawan aku ya panenggak Pandhawa Raden Werkudara aku wah parat Werkudara iku kowe ya dasar Purnyata mandekno tumindakmu sing tumindak culika kang kowe mangkono arep numbalake ratu cacah 100 negara kuwi ngono yen manut pitayanku kuwi ora apa-apa ning yen manut pitayan kuwi mbuh kuwi manut karo kapitayane dhewe kowe ora neng ngatur aku moro kaki ayo ora usah kakan cangkem ora usah kakan teman ayo ora keduka mingkat tangan kura pener jarat ya damel sempal igamur kuda wis entuk kasil apa piye? Wah. Jara Sanda tak jejeg ya ora apa-apa. Jara Sanda tak tujrep nganggo kuku Pancanaka ya ora apa-apa. Kowe menang apa kalah? Jara Sanda dikapak-kapake ya ora mempan. Pancen ampuh. Kowe menang apa kalah? Ah, kalah. Ngakoni kalah wae dadak angel kowe iki. Aku yen wis kandha to ket mau, Werkudara. Aku ket mau wis kandha yen Jara Sanda kae manungsa sigaran. Jara Sanda kae manungsa sigaran. Mbok yo pikiran to, ana ndi pengapesane? Iya, wis ngerti ya.
pun Prabu Jarasandha dene Werkudara. Tangan ngiwa glandang ngiwa tangan tenengen den glantang nengen. Sakra sirna memalaning jagat Sang Jarasandha. Wah! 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 Nyai Werkudara Kresna cicing kakangku piye lah. Iki bareng Prabu Jarasandha wis mati. Prabu Jarasandha wis mati ya. Ringkesing crita sesaji Raja Soya wis kasembadan dilaksanake. Iya. Singkating crita ringkesing crita sesaji Raja Soya iki wis dilaksanake. Iya. Ora diceritake ora iki wis arep subuh. Iya. Iki ringkesing crita iki sesaji Raja Soya wis dilaksanake iki. Prabu Jarasandha wis tumekaing pati. Iya. Wis rampung lakon Jarasandha lena patining Sang Prabu Jarasandha. Biar padang lakon iki lakon Sadi Raja Soya. Iya Kresna kiteng kakangku. Ya semoga-moga aja lali nggone ndedonga mring Gusti Kang Maha Agung. Muga slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, uga slamet sing nonton tanggapan. Amin amin ya robbal alamin. Sura dira jayaning kangrat lebur dening pangastuti. Rahayu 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 nirting sambikala.